Selamat pagi teman-teman. Sekarang kita tepatnya di sawah Kampung Telaga Sari, Distrik Burik. Mau panen padi. Ini padinya, sawahnya. Mau potong pakai mesin combine. Combine-nya sana. Dan ini sawah yang sudah dipotong mau ditanam lagi. Tanam yang ketiga kali. Sudah diolah mau ditanam pakai mesin, tanam basah. Oke. Gila guys. Cacae belahan super. Gondang. Parine normal, sehat. Orangnya homone. Super. Arep motong saya kira. Ngono le oke. Oke teman-teman, ini tanam mesin, tanam padi, tanam basah kalau gini bilang. Pakai mesin, bang. Ayo teman-teman, cara tanam basah pakai mesin untuk benihnya. Sekarang mau dipasang di mesin, baru ditanam. Ayo, tunggu rapat. Honor atau untuk ini? Iya, mulai belaga. Oleh barang. Oke teman-teman. Ini loh, mau foto Jawa itu ya. Barengan, apa apa Pak? Iya. Barengan. Tutorial cara memasang padi di mesin tanam. Ini benih pari. Timpari telu loro. Iya. Oke bare iki. Gare didorong. Engko nanam dhewe wis ini. Mati sampai tembus. Nanam begini lebih mudah, lebih cepat, lebih enak. Kita di Papua sudah diajarin nanam pakai mesin. Mantap. Iki wis nanam, gawe nanam, saiki motong. Oke. Arep motong pari nih, gue mesin tadi, seorang ngarit, gue iki loh, ombein, seorang ngarit, motong nganggu iki, tajam mari, oleh hoker resik, supaya berhari-hari ada di sawah, bersedelot, rampung, gue mulai gabai, gue iki ombein. Biasanya kita pakai ini, saya bawa ini, motong semene mbane tak jam wis dadal duel rampung resik garek apa jenenge ngarani jamene wis parine entek nggo iki motong sip iki resik gabae elperku iki ngedai sak sapa sing arep wedai lah ora enak elpere yo kudune enak elper ben iso gabahe mlebu nang sate anu di tada. Adeku iki ning kene ning mburi. Matang karung ngene. Oh iya. Sak ya, iki sak. Rumah sudah. Wow, dapat ne dicita. Are buka iki ne, enek. Gun buka iki loro iki. Dadi lah iki nutup iso buka buka gapai kedok iki iso kare buka gapai kedok resi iki kondang iki resi. Wis ora ngarit terus ora laser, wis gak gebros salah tuen. Ana mesin iki, wah, god. Panen raya.